Lagune apa nduk cah telu? Nah. Manut mergo ora ana pamundhut wis sak serahne sak senengmu. Nggone lehmu arep ngaturke lagu napa? Sabar, Pak. Apa? Sabar. Sabar iki apa? Sabar. Oh, sabar. Ya. Ya, apa? Lagu sabar iki lagune sapa? Mas Sadewa. Sadewa? Nggih. Wah, adike nang kula niku. Oh, Pak. Yo, monggo para kanca dipun antaraken. Nah, yuk gayeng apa? Sing tak tok lireno Mas, kuping semapeng. Yo.
Matur sembah nuwun.